kan saya bisa goyang yang kayak gini-gini doang. Eh? Kan saya bisa goyang yang kayak gini-gini doang. Goyang perut kayak itu. Tak cedain redek ora? Ora, kula santai. Pokoknya cedai sapa wae kula santai mawon. Lah wingi karo waria kok ya katut. Eh? Kalau waria karo katut jenengan. Yo ora bakal yo wae yo waria kok nek sing waria ki arep asline lenang, ning nek sing ketok ning ngarep motoku ki wedok, yo tak anggap wedok. Oh, iya. Anu ya, Mas D ki saya ganteng ya. Ora usah ngalem, Mbah. Maksudnya meseme iki kaya ngangeni ngono ki lho. Iya. Ya sik opo tone, kok piye? Cemburu aku. Sopo sing cemburu? Enek, enek pacare. Sopo kene pacare tak tekake? Waduh diteka. Oh, kimpul jreng. Pol kimpul, kowe seneng lanang. Wong wedok sinden dijereng ngene iki yo. Ayu-ayu kok seneng lanang. Wedok werane sing gelem kok. Mulane lenang diarah. Wedok rene sing gelem. Endi sing selo jare? Lah kae mbahku selo. Sugeng dalu Mas Da. Saya sobat ngebiar mengucapkan terima kasih buat Mas Da yang selalu mengirim doa buat Ki Seno dalam setiap pementasan. Ya. Dan berkenan mengajak Sinden Well untuk pentas. Ya. Nah, tolong disampaikan ke Mbak Anting untuk menembangkan tembang yang disukai oleh almarhum Ki Seno di saat pentas nanti. Nggih, Mas. Nyuwun tembange Pak Seno almarhum Ki Seno Nugroho. Nggih. Di seperti yo dalang pripun kabare? Alhamdulillah sehat.
Bagas waras urang ana alangan suci. Alhamdulillah, yo kabeh ki sing dijaluk ki yo sehat. Sehat kunci utama. Heeh, amarga rejeki sing paling dhuwur iku kesehatan. Nggih. Duit ki iso digoleki keri. Ibarat saiki aku ora dibayar ki ora apa-apa. Neng sesok kudu dibayar, nek saiki ora apa-apa. Nek saiki ora apa-apa, tapi sesok kudu bayar. Aku titah nek wonge sing nanggap aku mau ning ndi? Tenanan. Nah, pokoke kula ki ngertos maksude Mas Dalang niki lho. Maksude live streaming iki pemberitahuan ning YouTube iki bendino live streaming Mas Da Yusuf Ansor ning endi ning endi ning endi ning endi. Nggih. Pesen kula ki ming aja lali menjaga kesehatan. Nggih, leres. Karena aku nek wis kenek lara jero, ibaratnya nek lara njaba wae borok wae dipetadin wis mari nggih, Bu. Bu, Pak. Nggih, kok Bu tuh? Bu, Pak, nek loro jero. Loro jero ya. Lah ya larang banget. Lah nggih. Ha iya, BPJS kuwi urung mesti iso nanggung, kok to? Lah iya BPJS tok ya sing nanggung dokter. BPJS ki mung serono lantaran. Lah iya, maksude nek wis loro jero klak eman-eman. Oh ya. Bondo sing diklumpukke ming dinggo nyaur kesehatane iku wau. Nah, ibaratnya padha wae. Misalkan kaya kondektur utawa kuli utawa insinyur nek kuli kan mergo kerja keras nggo to nek insinyur kan kudu nganggo utek nggo to Pak De Mas De Mas De Mas De nggih Pak mboten napa-napa to rapopo kok nggih Mas De liyane do Mas De aku Mas De wae soalnya ciri khasku nek nyeluk dalang ki Pak De ora ngono iki. Iki ya Mas D, Mas D kan ahli nah iki berarti cara Betawi. Mas D, iya ya iya. Mas D. Nggih, saya akan menyapa warga masyarakat Kali Ireng. Ya. Lemah Ireng. Salah. Kali Salak Lemah Ireng. Oh, Kali Salak Lemah Ireng. Nggih. Mugi-mugi sedaya warga Kali Salak Lemah Ireng niki pinaringan kabagas warasan. Amin. Kawilujengan. Amin. Kesehatan. Amin. Lancar rezeki. Amin. Ah, duwe-duwe to keh meneh ben nanggap meneh. Ngono kuwi. Nggih, wong sekarang kidal napa? Donature ya wis siap membantu segalanya kok ya. Alah, engko nek ora munggah donature membantu-membantu ya ming telek. Lah mau wis sesore mau ke wis kok. Lah aku urung, Pak. Lah aku urung kok liyane wis dikeki, aku urung dikeki. Niki anu dalam rangka napa? Dalam rangka bersih dusun utawa sedekah dusun utawa nek aku kerja bakti. Oh, carane iki merti dusun ngono lho, Mbak. Merti dusun. Oh, sedekah bumi ngono kae lho, rasulan. Nggih, mugi-mugi. Oh, nyelameti sinten? Nyelameti. Kula kinten iki wawi napa acara sunat masal niku? Sunat masal. Lah wau tirose kula tangkleti bapak-bapake, "Pak, niki acare napa?" "Anu, Mbak, sunat masal." Lah sing disunati sapa neh ngono lho. Kayake iki ya wis tuwa-tuwa ning kene iki. Wah, nggih mula. Nggih, ngaturaken pokoke donga kula mesti sing apik-apik sing dijaluk nggih, Bapak, Mas. Ibu. Leres to? Nggih. Niki pripun, Pak Mas D? Pak aja. Mas. Ampun, Mas. Pak kula iki karang isih apa bocah kaya ora urung anu. Mas D, kula ajenge tanglet. Pak Karyono niku napa bapak jenengan? Karyanto. Oh, Karyanto. Heeh. Nggih. Wah, nggih. Lah wau kok WA kula to? Lah pripun? Tiba-tiba WA kula santen-santen, "Mbak, jenengan pinten?" Ngono iki. Kuwi maksudnya bertanya tarif ngono lho. Piye maksudnya Pak Karyanto niku? Nek ngejob sampean pinten ngono. Oh, lah tak kira kok, "Mbak, jenengan pinten?" Lah kula nyauri ya, "Murah mawon, Pak," ngoten niku. Ya ora kok njur mengarahe ning kono. Ora. Mboten kaya lah. Jan pokoke dongane rezekine lancar-lancar nggih Bapak Ibu. Nggih, amin. Nggih. Niki wau wonten? Wonten ada. Pamundutan. Nah niki wau sing saking sobat ngebiar niki wau. Napa niku, Pak? Dawuhipun sepatus Pak. Sepatus dengan nembangke tembang yang di
paling diremeni kalian almarhum Ki Seno. Oh, paling okay. Diremeni. Nggih. Okay. Nek sak ngertos kula sing paling diremeni almarhum Ki Seno Nugroho niku jenang gula. Oh, nggih. Jenang gula nggih tadi. Niki tipis-tipis riyen mawon nggih, Pak? Nggih. Okay. Kobar kuwi lagi cepet-cepet. Nganggo bawa. Anggo bawa. Nggih, men komplit e, komplit kan bawa. Wani piro kowe akon-akon aku? Heh? Wani piro kowe akon-akon aku? Ya iki men pantese trepe ngono lho. Oh. Iya. Anu ya, Mas D iki saya ganteng ya. Ora usah ngalem, Mbak. Maksude meseme iki kaya ngangeni ngono iki lho. Iya. Ya sik kok fotone apa kepiye? Cemburu aku. Sopo sing cemburu? Enek, enek pacare. Sopo kene pacare tak tekake? Langsung ditekak. Oh, Kimpul jreng. Pol Kimpul, kowe seneng lanang? Wong wedok sinden dijereng ngene iki yo. Ayu-ayu kok seneng lanang? Wedok werane sing gelem kok. Mulane lenang diarah. Wedok re nek sing gelem. Endi sing selo jare? Lah kae mbahku selo. Jenang gula mbak, monggo pun bawani. Kekarani wang akrami mboten anu kepala dipun aturi minggah sinten lha nggih napa kepala-pala napa kepala kok kepala kepala desa napa ya di gandeng di kanthing ngono. Oh tak rampungke bawane gek munggah nggih Pak. Lumen tapi yo minimal yo nyepaki nggih minimal maksimal minimal nggih nyepaki niku Mas jenengane koyoke koyo raruh-ruwo. Luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang yen yen Dinum
Nggih, Pak Lurah. Dipun aturi minggah ten panggung niki kalih kula purun mboten. Monggo Pak Lurah. Iki lho dukungan wargane luar biasa lho. Ayo dikandelne ya. Dikandelke sabare, soalnya ngadepi kula iki kudu sabar tenan dadi wong lanang iki. Ayo Pak. Pak Lurah. Sing pundi ta Pak Lurah niki? Halo. Oh ngajenge sing streaming. Ayo. Sing ngendi to? Kathek. Sing baju putih. Lae. Kidule. Ya. Ya Allah kok isih bagus tenan. Iya duh. Lurah saiki kok koyo 6-6 nggih, Mas De. Masuk kula ki ya nyalon lurah. Napa? Balik nono. Pak nyalon lurah. Nyalon lurah, lurah pundi? Lurah tangga. Oh iya, mugi-mugi ya kasil kan iso wae ya dalang dadi lurah. Awang nggih. Dadi sok nek wayangan rasa bayaran. Nduk wae ya berat. Nggih monggo Pak Lurah disepoti kanca-kanca. Yo. Niku mboten geleman no. Maksudnya mboten geleman to kula. Lah mlapripun kok mboten geleman. Heh? Lah nggih maksudnya kan memberikan sebuah kata untuk masyarakat, mungkin memberikan support ataupun apapun ngoten niku. Seserepan kalian para. Napa? Oh mau wes. Lah aku rung oleh. Senengan dereng jugi kok ya. Oh nggih mboten napa-napa nek mboten kersa mboten napa-napa. Maksudnya kan kula nggih pengen cedhek ngoten iki lho maksude. Lambe mulang. Ya saiki jenang kula nggih. Nggih. Jenang kula kuwi aja
sik. Ngaran. Nganggo mandek. Nganggo mandek to, pol-pol. Ngerti ra, Mas Di? Apa? Kimpoli be aku to, Mas. Iya. Kayak ya sampean bales iki. Jerene nek WA ngene iki. Save Kimpol Jreng. Oh, wis apa-apa diarah kok kuwi. Lah iya. Jebule guru koleksi kontak WA. Berarti jenengan pengertos to Mas Kimpul kaya apa? Lah. Tangga kuwi diarah tuwa monggo. Tuwa? Rondo mesti. Rondo. Senengane. Tiba-tiba WA Save Kimpul Jreng. Hmm. Kimpul sapa ya? Penjahe pengkondange Mas Yusuf. Iya deh. Terus tiba-tiba WA nih, kamu lagi di mana Mbak? Iya. Allah, aku kiwes kapok karo lanangan kok sampean nih Mas. Engko ming, kamu di mana? Terus wes pacaran, terus ditinggal lungo. Iya. Nyapa no ya Mas? Aja ngono kuwi lho Mas, tobat, tobat. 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 Nggih, lanjut Mas Hayu, ora udat-udat wae. Neng saiki. Pol. Ayo senengane. Marame Kimpul sing ngono kuwi. Mas De, kasusnya Kimpul iki apa wae Mas De? Wah, werna-werna. Penggelapan. Penggelapan apa? Penggelapan bojone Wiyaga. Wes, wes langsung. Pencemaran nama. Mama, mama. Kalih mama mama pencemaran nama. Oh, pencemaran nama. Pencemaran apa? Nama napa Mas De? Ya wis werna-werna apa ya murka. Wah. Anu, penggelapan wedhus. Heeh, kuwi ya termasuk. Oh. Terus. Terus nggih, Mas De. Seneng seneng cah cilik kuwi termasuk. Seneng cah cilik. Heeh. Ya Allah, Pol, tapi ya maksudnya ki ya mbok delok umur. Aku tahu cerita roh aku ki pengen jane pengen dadi guru TK. Aku roh niatmu apa-apa lah. Ya. Ya. Pamundutan saking Pak Lisdianto. Nggih. Sampun saking Pak Lisdianto. Nggih, Pak Lisdianto itu fotografer terkenal. Oh, nggih. Nyuwun tembange Pak Seno almarhum Ki Seno Nugroho. Nggih. Niki jenengan waos mawon. Maca, tak cedhaki ndredeg ora? Ora, kula santai. Pokoke cedhaki sapa wae kula santai mawon. Lah wingi karo Waria kok ya katut. Kalau Waria karo Katut jenengan. Yo ra bakal yo wae yo Waria kok nek sing Waria ki arep asline lenang ning nek sing ketok ning arep motoku ki wedok yo tak anggap wedok. Padha wae kaya Kimpul. Nggih, monggo diwaos riyen mawon. Heeh, Mas Dang kula penggemar jenengan kula selalu nonton terus nyuwun gending ninggal katresnan ingkang nyekar Mbak Niken saking kula Mas Parjo toko baju saking Sragen nggih. Lajeng saking Pak Gopur Arena sugeng merti dusun mugi warga ing kali salak pinaringan rahayu. Amin. Nyuwun caping gunung versi Madura ingkang nyekar Mbak Anting pun nggih. Sawer 150 kagem Mbak Anting. Oke, niki tak.
Ning jujul 50. Heh? Jujul 50 ya. Alah dalang kondang kok njaluk jujul. Wah iki tulisane 150 ya. Gek-gek kok duit pipise Wiyogo di total. Ora. Jujul 50. Jujul 50. Nah, ya jujul 50. Laris, laris. Kalau jadi keplok-keplok. Kok sek 50 e? Heeh. Muga-muga lali. Woi, oh, ya ora iso nek lali. Nggih, mengke kula susui. Terus kula susui nggih. Nyuwun nomor rekening Mbak Anteng. Wo, sampun kula cash, Pak. Nggih. Kula cash, Pak. Betul. Oh, nggih, siap. Mungkin ndak tuman. Sugeng dalu Mas Da, kula Mas Dedi Korea Selatan nyuwun tembang Kadung Tresno kagem salam kagem pamirsa budaya ringgit transfer 200 nggih. Dari sedulur jarang isop saking Pak Pujianto Purwodadi nyuwun gending ninggal katresnan nggih. Matur sembah nuwun. Lajeng nyuwun assalamualaikum kita lagi sopan sopan waalaikumsalam nyuwun gending bawa Kutut Manggung lanjut Pangkor apa ki lajeng kijing miring wonje nyuwun ingkang nyekar Mbak Anting Lambang sih ki coba Mbak diwaca ki apa ki aku ki diajari nulis ra diajari maca nyuwun ingkang nyekar Mbak Anting Lambang sih sing dhuwur sing dhuwur assalamualaikum lanti to panitia Bapak Jaimin sing dhuwur wah assalamualaikum lah yo piye to sing tak waca sing endi iki lho ya kuwi sak teruse kabeh pokoke assalamualaikum ki dalang Yusuf Ansor nyuwun gending bawa Kutut Manggung lanjut Pangkur pacaran oh ya kuwi apa-apa kuwi palaran so masa Pak Jaimin ngajak aku pacaran lah ya mungkin soho kijing miring nyuwun ingkang nyekar Banting Lambang sih assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh hormat kami Antias Deka Bumi Dusun Kalisala Bapak Jaimin samon kula parengke Pak Dalang 750.000 ki ora ana tulisane alah we pura-pura wuto to ndi iki lho monggo Pak Jaimin pripun iki disidang ulah kuwi tulisane do kecer kok iki sing ajeng sing niki sik apa sing caping gunung kesek cak oh cap hah oh ya caping gunung rian nggih sing gayeng-gayeng mawon rian nggih caping gunung pelok slendro oh ya madura heeh maduran ya enggak cek son anu bapak tehe gerenganten nggih kula nganu ngulak ngorong mae dermolen mak apa ngomong-ngomong aku iki duduk yangmu. Sapa sing jan? Semplok. Oh, semplok. Kayak ngati-ati karo wong kae. Kae saiki seneng bonang. Kae iki kanca sak kelasku lho, Mas De. Oh, ngono ta? Ya senengane wong wedok kabeh diceraki. Heeh. Ngono kuwi ceran. Nang ora tau kecanda. Ora tau kecanda wong pilihane ya sing gede-gede kok. Sakmene ngono kae. Sakmene. Kuning ratih
dinikmati tenan iki, penak. WhatsApp saka napa Mas Sumarti Ndlingo Sugeng Daru Mas Dad titip salam kagem Mas Bak lan sedaya mawon mugi tansah rahayu nggih. Pun kula sampeke Mas Sibak. Nggo dilanjut Mbak Anting. Lenang. Enak. Enak. Lakek niku enak. Lakek niku napa to, Bu? Sapi. Olan, lakek niku jere enak, jere Pak Eman, piye to? Lakek sing bener Mak Eman apa elek apa enak? Enak. Wah, wow, berarti suguhane iki mang lakek-lakek nggih. Gitu kan enak-enak toh, Mas De? Enak-enak, wo yo wis. Neng transit yo wis enak kabeh sembarang nggih. Nggih, sedoyo. Jan nek diparingi suguhan mesti lakek-lakek. Pokoknya aku seneng banget nek disuguhi sing lakek-lakek. Nggih. Inu menason berse. Niki langsung jahe pangman nggih Mas Kimpul. Oh ya langsung. Ora ming nyawangi kula terus. Sajake sajake jenengan remen karo jahe pongane. Kula nek jahe pongane remen soale lakek tenan. Oh iya. Tapi nek, nek Mas Kimpul niku lho, ora. Nek nyawang kula mboten merembles. Ora jan melek. Ora kedep. Ora kedep. Napa to, Mas? Napa? Gayamu mboten-mboten mau WA kamu lagi di mana, Wek? Sok jual mahal men. Yo. Tapi diwalik. Ki jaman Yeah.
Gusti. Hai. Kulo Kang Slupan. Kang Slupan ngomong-ngomong. Mas D. Nek pengen aku mari. Aku pengen sing abang-abang. Apa? Cet, pilok. Udu cet. Sinden abang iki sinden. Sing abang-abang. Apa kuwi? Bentuke kaya kertas. Ya kertas warna abang. Gambare Pak Soekarno. Oh, kertas warna abang ditempleki gambare Pak Soekarno. Mas D. Cepak ana to. Ya iki lho iki nang kene. Endi? Endi? Iki mau tu. Heeh. Iki utuh gambare Pak Karno. Utuh berarti apa? Ya utuh berarti ya utuh sing tak karepke. Nek sing gambare Pak Karno sing endi? Ora ana kok iki nek gambar wong wedok nari iki lho. Ya wis gambare wong wedok nari. Ya mulak malih. Aku ki simbah-simbah gampang lali soale. Oh nggih, mun Mbah, niki kek. Nggih. Kek beto, kek. Kek bali mesakne ragane Mbah Ante. Nggih, nggih. Morat marit lah ya do. Nggih, pundi nggih, matur nuwun. Endi kok digeret-geret iki piye? Ayo dibalik, ayo dikekne aku. Iki dalang opo kelmen? Aja salaman kuwi. Oh, salaman sih, Kek. Emoh. Ayo. Emoh. Mari. Ya Allah. Biasane mari iki jur. Lho, iki duite sapa? Goleki sing duwe. Gedone sapa? Iki dikekne mbae mau to. Duitku. Yo kuwi urusanmu ro mbae iki aku. Wis tak sempelne kene ra iso njupuk kowe. Yo njipuke yo engko ning. Ya nyanyi meneh yo mbae pun wangsul. Ayo. Sampun mantun. Iki nek ora paksa bahaya iki bagi aku dhewe kok. Ora iso setan. Ayo Mas Kimpol ora nyawang ibu-ibu wae. Wis senengane nek werna. Ibu-ibu kebaya merah niku lho disawangi terus sami. Apa omong-omongan karo sing demongke, milih sing ndi, milih sing ngendi. Syukur bisa cepat geser rambut. Tersesemangat.
pengajian. Yo, syukur bisa nafas guna desa. Lenggah napa mboten? Lah niku pilihan panjenengan. Maksudnya nek lenggah jejerin jenengan apa dhewe adoh? Ya manut. Aku jejeri. Ya wis jenengan nyamane ngendi ngono lah. Lah nyamane cedhak sampeyane. Ya ora apa-apa. Mesti aku diseneni mega, mega plirak-plirik wae kan mong. Tapi ayu banget ya Mas, pilihanmu jan jos. Wah ya pinter. Ya karang kuwi lek ku ngrere angel lho kuwi ngentuke kuwi. Piye nek PDKT mesti kamu mau jadi pacarku enggak? Ora, aku nek ora. Napa malah gandrung? Ora. Lah piye? Kamu suka makan kacel ya ngono kae. Piye tesan? Bapakmu suka makan biawak ya ngono kae. Lah kok bapakmu suka makan biawak lho ya dikeprok to gundulmu. Lah karena aku ki canggung to nek cerak wong wedok ki dadi arep piye lek ku miwiti omongan ki dadi bingung. Nggih, tapi niku nek wong lanang sing apa ya jenenge nek karo cah wedok ki ra terlalu apa terbuka atau dingin iki malah idaman. Wo. Nggih. Wong lanang sing dingin, cuek, cool ngono kuwi. Nek kaya kimpul ya rasa. Nek kaya terbuka dalam segala hal apapun kok ya. Oh, terbuka dalam segala. Nggih, sampun matur nuwun Mas De. Nggih. Nggatiye niki kula tak baca-baca ini. Nggih. Siap. Are lenggah muter-muter kaya kipas angin. Iya. Ana pamundutan apa ne mah iki mau sing kadung tresna mau, heeh. Terus sing kon minangkani mbak niken mau, heeh, ninggal katresnan iki senengane dekne. Oh, ngono. Iya. Sing kadung katresnan sik wae aku tak nembang. Oh iya, iki si cewek sepotono ta. Iku men ora ngantuk kowe. Ah, aku ngantuk emang. Iya. Men ora ngantuk kowe. Ah. Mangga-mangga TPK. Winangane pamundutan. Terakan melu ceng dalu kagem Mas Da, ugi kagem sedaya pamirsa khususipun Mas Daga lovers juga. Allah, ya karek sak watenan mripatmu wi. Nah ya mula niku lak dereng bubuk ta, Pak. Ha, aku kek turu ya. Nek turu. Turu nendi? Ha ya nendi kan kena, sing penting iso nggo. Nggone iki kepenak nyaman. Nggih. Yaduh. Ana pamurutan. Napa, Mas? Kadung tresna iki sing kon minangkani kowe. Nggih. Kowe tiwi apa mega? Lah wis ya nek aku wis apa lah. Aku wis sak nyandakku njeluk wong ki ora tau bener nek aku. Lah piye? Ya wis apa lah. Iya, Cup. Di bawani men ya men remasuk ning nggo napa ngono. Rina wangi manam sumulo amadangi dadi ati meneng tenan kimbol ben dilokas jeblok. Apane sik jeblok Mas? Kok jahe pongko kelus. Iya. Tanpa dehe, tanpa nindra. Wis suaramu saya ngantuk, saya halus. Klerek-klerek niki Mas, klerek.
kelar. Wong aluse yang ngono kelar-kelar kepiye, Ro? Piye ta piro ngupil ora ikhlas berarti? Ora ngira mung ki gatel ora kok ngupil. Aku ki jane tanpa kamu ora bisa. Eh? Ora bisa aku. Ya padha nek kuwi wae. Memang kowe cewek apaan? Ya ora iso. Iya. Kayung yon marang selira selira Sro ati kadung tresno ban tan liyo among selera sabar sabar kenapa sabar santai wae nyanyi santai wae sing jeling-eling ming kasur cah iki kok nah karang yo ngantuk ora apa-apa satemah satemah loro as moro gah wi kok heh wi sapa ya kowe jenengmu sapa Mega Mas ya dilanggamku ya Mek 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 kok Mek ya gah sing ngono wae lamet wes katane tejane yen go
sing. Matur nuwun, Dik. Mah. Sapa? Sapa kowe iki? Mega, Mega. Matur nuwun, Mega. Nggih, sami-sami, Cup. Ya. Matur nuwun minangkane. Heeh. Ya ngapura Mas sekarang ya. Tadi ngantuk ki aku rada lali-lali ora apa-apa. Liyane ya do ngantuk ora mung kowe. Iki ora obladekan ki ya gaya kudu turu. Lulu sing bonang kuwi anger wis anu e. Durururure klutuk-klutuk lembret-lembret lembret. Ya ora apa-apa karang wong ki anune dhewe-dhewe. Ha iya. Taun dhisik dasare ya bladekan. Ndelalah gamelane iki kleru bonang barung dicampur karo bonang penerus. Arep buka carita wae. Durururure klutik-klutik. Klutik-klutik kecampuran bonang penerus. Ha iya melane kuwi. Ya ora apa-apa sing jeneng kecelakaan iringan ngono kuwi. Ah sing penting ora do pring-pringan. Ya. Nek malah sengaja ngapa ngerusak irama ngono ora apa-apa. Ya. Mulare. Ana pamundutan apa neh, Mas? Iki sing mlebu neng ngen aku saking kula Bapak Budi TB Maju Jaya. Derekan pring abos kagem sedaya kadang masyarakat Kali Salak mugi-mugi selalu kompak. Amin. Tembangipun nyuwun kalulut. Nggih, matur sembah nuwun 100.000 transfer. Heeh. Wis transfer ya iki ana nampone. Heeh. Dibuka ya sawerane 100.000. Heeh. Panitia nyuwun tembang sesideman kalian kembang rawe. Heeh, kagem Bapak Kadus saking panitia Pak Kasno. Oh ya. Sesideman ya men dipinangkani karo Mbak Anting ya. Mangga Mbak Anting jumeneng ana pamundutan iki sing kudu di sendikani ya dikancani lho siapa milih tak milih sing gemoy siapa sing tak demek munggah ya demek apa nih sih anu nih apa nih. Ya awake to ya pon. Lumarae penasaran ora. Ora ngono. Lah iki lho. Hooh, anggere iki iki sing adek lho. Apa? Iki muni wis ora iso melek, ora kuat melek, ora betah melek. Ning isih iso mare melek. Apa nih sing mare melek? Ha ya apa to apa to? Ayo, Mbak. Ayo, Mbak Niken. Kita berdiri, kita berjoget bersama. Seperti itu. Isih kuat melek. Malam Mbak Niken. Selamat malam Mas Da. Gimana pripun? Ya begini. Ora ki. Sinden 150 cm. Hah? Maksudnya? Lagi dhuwurku 150. Sampeyan piro? 145. Ya, mungkin. Ya sak niki 150 cm padha. Ya sok 150, ya sok 2 meter. Kok iso? Kok iso? Kok iso? Ya kan modot. Oh, modot. TV kromo wae lho. TV kromo. Nggih. Iki sesideman nggih, Mbak Niken. Nggih. Yuk. Langsung napa ngagem bawa? Bawane, bawane apa to apa to? Sing biasane apa-apa bawane. Ora ngono gawane. Iki karyane Mbah Haji Sukron Suwanto di bawane sing komplit. Ya, ya. Wiwitane
soan. Enggak, Mbak. Aku. Sopan menyang kuda ke di ben ben teruskan yung yo. Sakewuke swara kurang permono ning wasesa ngungro. Angung romarang Ndara Bendara Mentok Tangi Sapa-sapa mbak? Mentok Mentok Oh jenengnya mentok Mentok ya cebrot Mentok sapa mas jenenge sampean? Asline mentok. Mentok. Yo. Yo kok ora kalap kabeh. Ndial kaya macan nangop ndi le. Pokoke lena sithik wirang wis. Heeh. Ya sules. Ya. Pijer ngincang. Ngake alis. Kowe mau Pak Ulis awan-awan bar luhur tak gugar mayang iki tak nggon wetenge kan ana bulu-bulune kae lho. Apa? Simbar jojo karo tak. Nggon weteng. Nggon weteng. Ngono. Ngono. Tak bubut. Heeh, sir kok ora tak jabut wulu cumbune. Ya kene aku. Mbok kok ngapa? Ya ora ming jajal impresine ketika dibubut dicom gawe teh. Ayo. Entekke, Mbah. Terus tresno sesideman. Angger lasem saya lirih berarti yogone turu kabeh. Lah ya saking larise ngene iki ta. Ya ora le ngono saking dura ora njaga waktu tidur, wayahe turu malah duting drajik mubeng desa iki mau. Wayahe turu malah mubeng desa. Wayah kerja kondisi lemah. Wong lanang kok lemah, iso kalah harus sing wedok. Wong obat kuat diciptakan untuk wong lanang kok. Wong wedok ya pae nek obat kuat. Wis rasa wong wedok iki. Luwe becik paten nono timbang pepisahan. Iyo ta selestyo. Oh.
kompak ya Mbak ya. Nggih. Hmm, kompake ning iki kompake mergo gendinge alus kae. Oh, alus. Saya lirih, saya lirih gedhe keturon kabeh. Saya ramuni. Saya ramuni. Muni lah. Ayo semangat Mas Kendang nek mes-mes wae lah. Nek kuwi mono ki dasare wonge. Kuwi dasare nek ngopo kuwi. Oh, dasare meng cen ngoten niku bentuk mukae guyu terus. Oh, ya ngono. Susah ya guyu, sedih. Oh, susah guyu, sedih ya guyu. Nek duit, nek ra duwe duit guyu ra? Guyu kak. Tetap guyu, kudu bersyukur mas. Duwe ra duwe. Yo. Urip ana kota sih juga. Aku iseng ngadek ra. Heh? Saya tak perlukan ra. Jare tekanku goro-goro. Lah iya. Tak nerusi lakon sih. Alah mesem-mesem. Iki nak wau wonten pamundutan ninggal katresnan nggih. Nggih, ninggal katresnan. Ku nek goro-goro kenti iki wis jane ya dibagi waktune to ya. Oh nggih. Berarti niki sampun apa dereng? Apane? Iki ne nyanyine. Ya walah wis rampung yo an. Matur nuwun. Nggih, matur nuwun sedherek sedaya. Entar terus kelakon dilit. Dilit. Nggih, mboten menapa. Sedilit kok kurang terus kelakon kurus dilit.
Kok langsung goro-goro, kok langsung tancap kayon. Sretinon kelangening pamiat busono sutro kanya maneko warno parangging kencono retno apro bandera layu kumite sinrang bandre sing maruto serna kemarane biat panggian kumlebeting duoco Soprasno kayu kangga prapal kayu kaprapal puspito anjraing bumi poron mawur katyubeng angin ugelo biar langsung ngantuk getak tak sesekno ora apa-apa iki biasane Pak Pardi kucing iki ahene wis leleran wis merembuh tekan ngendi alame ning iki isih gelem beres pokoke isih ana suarane tang merem sing dora urip kuwi ya nggon pembalung kuwi wah kandhani kon do turu awan kuwi do ngliyek wae anggere wis aku nang meti Kang Juang nglirikane karo Kimpul kaya sengit-sengit to. Angger Kimpul omong celinguk penteleng gak langsung. Ya ora apa-apa, ngono kuwi gur guyon. Nek Kimpul baper ya bangeten wong dhek iki. Wo dhek iki bullyable. Ngapa kuwi? Ngopo Kimpul? Bapak. Plotroke katoke. Kimpul wafer. Wafer. Heeh, matur sembah nuwun. Kula nuwun nderek gladi wanuh wonten ing laladan Padukuhan Kali Salak Lemah Ireng Mbawen Semarang mriki.
keparengane bali petruk sak rombongan matur sembah nuwun ing atasipun tebih-tebih. Kula menika kalian rencang-rencang tebih saking Gunung Kidul mriku ngayuk Jakarta Adiningrat sowan wonten ing mriki. Alhamdulillah matur sembah nuwun. Ingkang sampun kepareng anibare dumateng kawula sak rombongan wonten ing adicara inggih menika pun merti dusun Kali Salak Lemah Ireng Mbawen mriki. Mugi-mugi sak pengeringan menika tansah manggih wilujeng manggih widodo tebih saking rubeda kali sing sambiwala cinaketna ing yuwana. Yo karang rasul ki naluri budaya turun temurun sing tidak bisa dihilangkan. Maka dari itu yo kita sebagai generasi penerus bangsa wajibnya meneruskan apa yang telah diciptakan oleh nenek moyang leluhur kita. Matur sembah nuwun. Nining nununung nununing. Wih, sing gender iki anger tak opribal mesti kecandak. Ayo angger kimpul omong sithik yo ora apa-apa. Nggo gayeng-gayeng. Iya lho, kae ngantuk yo kae iki yo. Ora apa-apa. Matur sembah nuwun. Mbak Anting sintes nenggani wonten mriki kareng yo tekan goro-goro. Matur nuwun. Pagi Mbak Anting. Dipegang mic-nya. Mic-nya dipegang. Sudah saya pegang Pak Dalang. Ya kok swimen le. Swimen le. Lagi ngekakkan. Oh iya, gimana tuh caranya itu di pencet? Oh, di tutul aja. Oh, ditutul. Oke. Okay. Ora iso, kok ditutul ini. Oh iya, til gitu. Oke. Okay. Canggih ya regane ya larang. Ini tadi ada pemerutan. Sok pripun? Kutut manggung, tapi kan nanti kutut manggung keri dhewe. Nggih, nanti biar ibu-ibu ini nah, yang iya kutut manggung soalnya nah, swanten kula niku kados sing serak-serak gitu loh Pak. Wow, sore mau apike yo ngono. Halah, meng guyon bercanda ta niku. Ya ora wong yo apik tenan aku lho yo. Aku yo ora iso nirokno nek. Pripun iki kula ken jumeneng napa ten mriki mawon? Iya jumeneng. Kalau di situ nanti kalau mau joget, jogetnya mung di batin. Di situ. Kan saya bisa goyang yang kayak gini-gini doang. Kan saya bisa goyang yang kayak gini-gini doang. Goyang perut kae to. Lah iya to, nyenengke Mas Kimpul iki. Mbok Mas Kimpul ki kan maju karo aku to. Mangi WA lo Mas De. WA ke piye? Mbak, mbok aku tak duet karo sampean. Nek pengen iki mbok yo anu topol bloko wae. Ora ming rerasan karo sing tukang kendang, padha-padha kendange kok rerasan. Rasane wae. Wingi-wingi yo bar konangan. Konangan apa Mas De? Konangan berbuat yang seperti itu. Nggih. Ini saya berdiri aja nggih. Jumeneng nggih. Nggih. Yo yo. Niki kalih Mas Kimpul mboten? Kalih Mas Kimpul mboten? Ya, ora apa-apa. Ayo Mas, ini. Ayo ta rasane-same sembae. Wong ket mangki ya wis bermain mata. Dimen mikir dicekel kene apa tak cekel ne Rene ndelok rene
Nene, tak takoni sik. Ngapa tuh kok guyang-guyang, aku malah gemes ngono lho. Ayo ke interaksi, interaksi sosial. Interaksi karo aku, interaksi. Tapi aja demok-demok ya. Mas Kimpol. Nggih, Mbak Anting. Iya. Halo Mbak Anting, wong. Alah, Dek Anting ngono, Dek Anting. Dek Anting. Mas Kimpol sampun pajeng. Mas Kimpol sampun pajeng dereng. Dereng. Ala tenane. Eh, ra oleh demok. Dereng pajeng. Dereng. Lah kok wingi ngupload status rondo anak siji? Eh. Mbak, kae nggon iklan Shopee. Oh, bojone uang. Mboten, Mbak. Kula pengen ngertos kriteriane wanita menurut jenengane ku pripun? Sing ora lenang. Nggih. Kudu dijawab jujur iki. Kudu dijawab jujur. Heeh. Sing sakmene ngono. Sing pripun ta Mas Kimpol jreng? Oh, iso sokku lho kae. Sing ora nuntut karo lanang. Sing napa? Sing ora nuntut karo wong lanang. Aku ki yo duwe. Ora nuntut wong lanang. Ora njaluk duit karo wong lanang. Lan dokmu kuwi. Lah masa wong wedok ora diragati to, Mas Dik? Wah, kemplu iki gitu, Pak. Fleksibel. Fleksibel lalah Gusti. Nggih. Terus napa mleh? Kula nggih mboten nyuwun duit wong lanang, kula saged pados piyambak. Berarti kula salah satu kriteriane, Mas Dik. Saiki kriteria kedua. Terus dadi. Oh, jujur wae, ora usah mikir, lah sak karepmu. Lho, ora usah wedi rodalange. Sing genah ya. Urip. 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 Kula rasa tresno ya urip. Aduh. Dadi ketoke kula kriteria kedua masuk, Mas D. Heeh. Satu lagi. Lho, itu penting Bagas Farah sehat semuanya. Bagas Farah malah sehat. Malah apa iki? Iki kriteria duduk kowe ora ndomo. Iki kriteria perempuan kok Bagas Waras. Liane tema kuwi, Mbak. Alah, ngomong apa ta iya? Ora iso, Mbak. Salting banget ta. Jenengan pura nembang kalih kula mboten. Lagunipun? Iya. Lagunipun Podang Kuning. Masa lanang nembangnya manuk? Oh iya. Gunane? Gubuk Asmara. Napa, Mbak? Gubuk Asmara. Gubuk Asmara. Nggih, kita kan nanti di Gubuk Asmara. Ya toh, Mas De? Terus ngapain, Mas De? Ya ngapa-ngapain kan bisa. Saintis. Oh, aduh. Saling melengkapi. Biologi. Saling melengkapi. Jerene saling melengkapi, Mas De. Iki kira tanggap. Piye Mas Mas? Kriteriane sampean apa? Nek aku sing takoni lho kriteriane sampean apa? Sing kaya sampean ngono kuwi wis rampung. Piye? Ngono kuwi jane jawabane kaya aku iki lah isih legen. Masa ya ora gelem ro aku. Aku ki wedok. Dibuktekne apa piye? Ya. Ya ora iso. Yo. Yap. Gubuk Asmara iki. Dibawa iki. Kimpol bawa, Kimpol lah. Kimpol bawa. Ki lo sindiane padha ngefans karo Mas Kimpol. Gitu. Ayo bawa. Yo Kimpol, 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 Kimpol. Rambut deki karpe ini jaluk di maknyor nyingkar lu mas nyingkar nyingku suaranya api banget. Oh, kepesan gemes aku gemes ya dipeluk
enggak boleh ya. Kalau belum sah belum boleh memeluk ya. Mbak. Kok ngrangkul iki engko sampean wis wedi. Lah kok iso? Wis wedi ping 7. Tayamum berarti. Ayo Mas dibacotke rasah rasah ngrumuhke lambene Wiyoga. Cen ra bener kabeh. Ketoke meri kok, Mbak. Oh meri karo sampean. Segedang. Wow. Apa bener, Mas? Ngapura, guys. Wiwitane. Wiwitane. Wi. Mas Dek, iki nek tok dekte malah ora gelem. Jaluke didekte Mbak Niken. Oh iya, sak. Wiwitane. Nyingkar. Nyingkut. Jangan gemes ke banget. Pingsan. Kok pingsem ya apa toh? Lingsem. Mabak kilaf. Mas Dek, tokno katen bat wae iki Mas Dek. Wow, kebat surak. Lingsem. Yen ke mutan lelampahan kang ka eh gelo suaramu apik nganti menrok wedi toyo Daya apa? Arepmu dalan, arepmu dalan. Tresno tulus najan ing kubuk asmoro. Ngono kuwi. Lah aku gek nginang karo ngilung. Kubuk asmoro ge Mas Dek. Di Mas Kimpo. Langgam. Nggih. Langgam soalé dek nene to rek sing. Jaipong. Mboten napa-napa, romantis malahan langgam niku. Model keroncongan niku lho Mas. Sapa ana sing iso? Jaipong. Pak Rus. Sinten? Irus. Pak Rus. Pak Rus. Wow. Luar biasa kekuatannya ya. Cemburu lek Rus. Iya duh. Anteng lambang les piye? Anteng lambang pul. Ayo Mas Kimpel. Iya. Tapi njaluk sepuro Mas. Tekono no meri ra. Dok tek. Garingan. Ayo Mas Kimpel. Yen liwat aku kelingan. Bukae yen tak kuleren Allah
Mas Kimpol. Nggih, Mbak. Ya, Dik. Mergo adewe lara ning gubuk asmara, saiki adewe wis dadi sepasang suami istri. Iya. Pripun panjenengan rasanipun panjenengan seneng napa mboten kalih kula? Wah, seneng, Mbak. Lah sepasang mboten iki. Mboten seneng iki lho, jare. Lah aku nek bubar ora ketemu ya. Oh my god, Dad. Dadi. Diketok iki bayare Mas De. Ket mang nyanyi gubuk asmara iki diawali dengan dadi. Dadi sapa? Nyanyi, Mbak. Ke lo ditekoni dadi apa? Dadi iki sapa? Ora maksud iki ora iso nyanyi aku iki. Isane ngapa? Mencintaimu ya. Waduh. Iya deh. Iya deh. Wes menang. Semangat, Pul. Pasti tidak ada yang butuh duitmu. Masuk di sawer botol lho ya koncone iki lho. Ora usah krungu omer. Heeh. Kayak mau wis mbek aku. Pul, nek aku maju pasar kaya gue tak maju. Waduh. Sopo? Alpan. Hah? Alpan. Yang mula. Yang iki ya. Wah. Iya, aku seneng lanang ya lali aku. Tak tolak kok. Tak tolak aja. Tak tolak mah nopo semplok. Bejane dhewe. Oh, Pak Sagino punang penerus neh. Goyang. Iya goyang iya. Mas, aku dikon goyang jare. Heh? Kon goyang ning ngarepe jare. Ya mbayar, Pak. Ya mbayar lo jare. Manajerku kae manajerku. Kono ngomong oleh ra izin sik. Carane izin piye? Jertik rek sepasi. Catatan sajrone ati. Karena kendang, lunggu aku pengen dang tok kendangi. Nyapa iki tanganku arep tok demok. Mboten ngeneke mik, Mbak. Oh nggih. Iki, Mbak. Napa? Wiyagane iki yo jane yo nyebai yo. Genah koncone arep maju dadi penyanyi kok dadak. Oh, Mas Roni genti. Oh, arep semedi. Adenge pipis. Oh mboten. Niki mau wonten pamundutan setunggal malih ninggal katresnan nggih. Oh iya. Kinten-kinten kula kudu dikancani niki ben gayeng. Oh iya. Iya dong. Saiki Mas De sing milih. Sopo?
Mbak Yoga ini ben tidak ngantuk ini Mbak. Mbak Yoga, oh nggih mau pon geblek-geblek ngene iki ya Mbak Yoga. Ben ora ngantuk makane olahraga yoga. Wis sampe. Ayo. Alon-alon bae. Satu lagi. Satu lagi. Anggi. Heeh. Wah kegencet nggih kowe iki. Lagi mah koyo gapura iki dhewe. Adewe gede-gede iki tambah awakmu cilik banget. Semangat ya, Nggi. Iki wis ora enak sing dewanu iki. Ndedaya blas siji sindane di sing ndedaya. Lah nggih, soalnya kan bledek to Mas De, tapi alhamdulillah kudu disyukuri jenenge rezeki. Lah, alhamdulillah iku. Sindane semletre kabeh. Wah iya. Aku kenal sing rebab. Sing rebab blantek sapi itu. Heeh. Apa tah? Sopek soalnya kaya rupa-rupa tukang blantek ngono kaya. Rupane kaya kandang ngono sing bener. Mboten usah bawa nggih, Mas De. Hah? Mboten usah bawa. Bawa. Ya udah enggak usah bawa. Waduh, gaya tenan dalange. Jam anyar ya, jam anyar. Waduh. Rego selawe. Nek klitikan to kuwi? Heeh. Halah, rego 75. Selawe. Mosok? Heeh. Lha kene tak tukune ana. Aja. 10. Emah. Ayo Mas Kimpol. Ninggal katresnan nggih. Yeah.
iki mau jane isih oke sing dianu to dadi yo men rampunge men ora mung jam 3 kok mosok gara-gara mung rong tembang sing kutut manggung iki mau tak anune ya. Oh nggih kula lenggah to. Apa iya? Oh nggih matur nuwun Mas De. Anggur kon nunggu seneng. Ya ora apa-apa. Heeh. Iki sing anu ke kutut manggung ke? Sapa? Bu yo bertiga ya Bu Lia, Bu Tarni karo Bu Tia. Oh iya. Ki mau wis nang transit wis foto-foto. Iya. Nang kene kok ngantuk kok ora sumbut anu. Iya ta mulane ta. Mega wis meletre to. Ora apa-apa. Wis engko gek turu wae. Iya. Ki pengaruh hasil. Iya. Jan nasib bisi beda kok lha beda. Arepa sing dhuure dhewe dipatene kang kok liyane adem ki tekan ngene dhewe. Ha iya, mulane aku nek karo sing jeneng ase luwe-luwe kendaraan besar ngono kuwi awakku ora jodho, ora kok aku ora seneng ki ora. Nek seneng ki penak tumpakane. Iya. Gur teke efeke ning awak aku ki ora jodho sing terlalu ces ngono. Ha iya, mulane to. Ayo si Kutut manggung ki kae. Ayo. Bu Tarni. Bu Lia se. Oh iya. Bu Lia langko di boko sak anu. Iya. Yo esok. Wangi. Biasanya bulia ki kutut manggus di luar kepala. Ya ini iki mau takon ora apa-apa. Orang wah yo ngantuk ki pokoke lali kabeh terus. Ya sing dipikir mung apa? Kasur. Iya. Karo bantal ya ora apa-apa. Ta ben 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 ana Bu Tia, Mbak Betun. Mbak Betun, ya. Tiada
sewan bapak. Ya, kae pepundhen Pandhawa rawuh. Ya. Engga aku ra turu pirang-pirang nganti swaraku dadi. Ayo ra apa-apa malah kepenak. Malah penak nggo nyewara. Banteng. Diceklik lurusnya. Nah, men muni. Dawuh Mas Di. Wah, iki saya mau melanjutkan lakon. Nggih, kula nggih ugi ajenge pamit. Nge. Bapak Ibu sedaya kali ireng. Kali salah. Kali salah. Nggih. Astaga. Nek menawi anggenipun kula gegojekan wonten klentak kentunipun kula nyuwun pangapunten ingkang kuwatah nggih Bapak Ibu. Nggih. Di ngapura nggih. Mas Dalang ugi kula nggih. Nek kata salah napa gojekan nglarani ati mboten bermaksud ngoten iku. Dan untuk Mas Kimpul semangat ngendangnya nggih. Oh, syukur ora kaya Kimpul ayo. Angsuranmu saya akeh lho Kimpul. Nggih. Matur sembah nuwun Mas Dik. Matur sembah nuwun Mbak Anting, nyuwun pamuntun saya kalado anggenipun gojekan. Ayo. Iki apa Tru? Apa? Dosuan bapak. Ya, kae wah jan gune dhewe wah kebak tamu. Kok nyenyet. Ayo iki ngenteni kowe-kowe kok. Ora biasane gender-gender iki nang ini ngunang-unung. Agi arep ngoperke bal wae. Iya. Tunjung pang teratur.